guys, iki aku lagi ning perjalanan arep tuku panganan tradisional khas Jawa. Nah, iki aku wis tekan ning tempat sing dodol panganan tradisional khas Jawa, yaiku Lentok Tanjung. Ubur rampe sing dienggo kanggo masak lentok Tanjung yaiku ana tahu, tempe, tewel, santen, godhong gedhang, lan beras. Bumbon sing dienggo kangge masak lentok Tanjung yaiku jinten, polo, jahe, laos, gula jawa, gula putih, mrica, tumbar, uyah, brambang, kemiri, kecap. Sadurunge mangan kene kudu maca bismillah utawa ndonga sadurunge mangan. Mangan ana adabe, yaiku maca basmalah, nganggo tangan kanan, ora bersandar, halal, ora meniup makanan, mangan tekan entek, ora ngecap pas mangan, bar mangan maca hamdalah. Nah, iki aku lagi arep tuku jajanan tradisional.